Matur nuwun panjenengan tasih nyawijikan kula wonten ing pawartos basa Jawi Yogyakarta. Para pamirsa pawartos salajengipun inggih menika taneman hias antorium engko sepriki tasih kathah sutrestanipun. Taneman menika dipun mupangataken kangge ngrenggo pekawisan saengga dados kraos asri lan edipeni. Kados mekaten menika swasana pidalemipun Gus Anto sawene warga saking Merisi Tirta Nirmala kasihan Bantul. Swasananipun edum eyum lan seger, jalaran kathahing taneman antorium ingkang dipun mekaraken lan dipun budidayakaken. Taneman antorium ingkang werninipun ijem lan dipun papanaken ing sakiwa tengening blumbang ulam saya ndamel endahing swasana. Sinaosa pengaosipun taneman antorium menika sampun boten kados tuk rikala semanten. Taneman antorium tasih gadah bobot ekonomi ingkang sae lan tasih gadah sutresnanipun. Boten maipun nindakaken usaha budidaya taneman antorium miturut Gus Anto tasih tinarbuka lan mikolai. Cakrik sarta kaendahaning ron antorium tasih narik kawigatosaning kathah. Gus Anto ugi ngandharaken ing salebeting babar taneman antorium menika saged lumantar kalih cara inggih menika vegetatif lan generatif. Menggah media tanam cekap ngginakaken media ingkang prasaja. Sawetawis corong rima taneman ugi namung gampil. Ing salebeting nindakaken budidaya taneman antorium boten betaken lahan ingkang wiyar. Saged mupangataken pekawisan griya ingkang wonten. Kawuningono bilih sawetawis wekdal kapengker jenis taneman hias mliginipun ingkang jenis antorium, pengaosipun sampun boten tinemu ing nalar. Jenis taneman antorium jemani, gelombang cinta, kanthi bobot ingkang kaanggep sae lan langka, reginipun enggo atusan yuto rupiah. Sawetawis winehipun ugi ngancé atusan ewu rupiah saben ijinipun. Gus Anto nambahaken kajawi gadah bobot ekonomi ingkang inggil, nanem taneman hias mliginipun antorium ing pekawisan griya damel lingkungan dados seger, asri, ayem lan tentrem. Mekaten Widianto lan Harif Yuda Asung Palapuran.